Untung mobilku rata gede aku. Nah, cara menikmati hidup niku nyuwun sewu. Wong desa niku luwih nyenengke, Pak. Luwih nyenengke. Saya ini orang yang hidup di dunia antara. Yo antara wong desa karo wong kutha, antara wong sugih karo wong melarat, antara pejabat karo wong biasa. Urip kula niku di antara. Diarani rakyat biasa, alhamdulillah. Seminggu yang lalu ulang tahun pondok kula, Pak Jokowi datang ke pondok. Diarani kiai ini wong desa, kula sesuk tanggal 8 niki angsal undangan internasional Forum Investor Daily Summit 2024. Sing teko investor dunia dibuka oleh Pak Jokowi. Sing ngaji Gus Miftah. Tapi lah diarani kiai ini wong elit, nyatane yang gelem blusukan ning desa. Contone teng Widodaren. Sing adoh ratu cedak watu. Maka malam hari ini majelisnya saya namakan MKP, Majelis Kebon Pisang. Lah niku kebon pisang niku. Jenengan ngerti bedone pisang kali Pak Lurah? Bedone siji. Lak pisang niku jantunge ning ngisor, pisange ning dhuwur. Pak Lurah jantunge ning dhuwur, pisange ning lah ibarat pisang no Gus Miftah kaya pisang tanduk gede tur dawa. Lah Pak Lurah kira-kira pisang nopo niki? Pisang murlin. Maka Bapak Ibu, cara menyikapi hidup yang paling sederhana niku pripun? Simple ngeten. Wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ini sebenarnya ayat tidak hanya berbicara tentang syukur, tapi bagaimana menyikapi kehidupan supaya urip niku kepenak. Mila urip kula niku saniki kula gawe ayem. Contohnya ngeten. Saya sudah tidak mau lihat anak-anak di pondok itu nyusun jadwal terlalu panjang. Saya mencoba menggunakan slogan hidup slow living, hidup yang slow-slow saja. Cara bahasanya tiang ngawi napa? Kalem. Uripe digawe sak kalem-kaleme, digawe sak woles-wolese, digawe sesantai-santainya. Jadi kula saniki kok dikabari kali bocah-bocah sesuk jadwale ning ndi? Benjang jadwal istirahat bah. Kula senenge ra umum. Kula wau awan niku tasik turu. Baru menjelang maghrib dikabari mengke dalu jadwal tengawi bah. Waduh. Tak pikir jadwale micek. Aku ya ngono ta. Mau kaosan saya ku jenggote dawa. Ya ana wae bentuke wong Widodaren. Jenggote dawa, jakete banser, katoke jin. Manuke kacang, manuke pisang murlin. Nah, ternyata ngeten, Pak. Kalau orang hidup mengatakan orang hidup itu wang sinawang, niku ncen bener. Kalau bahasane Indonesia niku napa? Sejatinya hidup itu tentang memandang dan dipandang. Di satu sisi kita memandang orang lain, tapi di satu sisi kita juga dipandang oleh orang lain. Kadang-kadang delok, kadang-kadang didelok. Kita kok kere nunyul-nunyul ning ngarep.
dume brose gede-gede. Napa? Sing bayar sok-sokan. Oh sing duwe desa to. Aku kiai ini presiden, aku ora sombong kok. Mau bulurah yang gaya. Bojomu sing ndi Pak Lurah? Wonge sing ndi wong? Bulurah sing ndi? Oh, lho kok pas duding-dudingan di bojone lurahe pira ya? Oh sing lemu nih kok. Oh lah lurahe cilik sing wedok lemu ki lak ya bahaya ta iki. Lah malam Jumat lah kaya lombok ning dhuwur tahu. Kula wangsuli, sejatinya hidup itu tentang dua hal, memandang dan dipandang. Ono kalanya ki apa? Ono kalane. Lagi mandap pom bensin niku nembe tangi turu. Soalnya kula niku gak ada kebiasaan lah bar buka kula turu. Kula niku pas poso Daud. Salah satu fungsi poso Daud niku kula menjaga kesehatan saya. Mula kula jarang loro, Pak. Soalnya kula tasik sregep poso Daud. Kemudian yang kedua, bentuk badan saya masih proporsional. Lurai. Malah ibarat tongkat, Gus Miftah bentuknya ngoten iki. Pak Lurah Widodaren ngene. Tongkat Pak, tongkat. Kalau kula kira rajin poso, Pak. Mong dereng sempat ngopi, mila njaluk kopi sing panas. Karena ada penelitian laki-laki yang minum kopi sehari 3 cangkir dalam sehari akan nampak lebih muda dibandingkan kakeknya. Niki bener, lah golek kopi niku kopinya tanpa gula tapi aja sing pahit banget. Umpama jenengan disuguh kopi musim pilkada ngoten iki kopine ana gulane, tolong jangan diaduk. Supaya manisnya di akhir. Kenapa? Karena kalau manisnya di awal sudah biasa, kayak cangkeme calon bupati. Nah. Wonge rata-rata iki. Lumayan nih Gus kopi nih, jadi rangga gula tapi mboten tek pahit, apik. Pokoknya wong ini kaya kopi nih, urip niku kaya kopi. Walaupun pahit akan indah jika bisa menikmati. Kaya Lurah iki lho, awake cilik ya ora iso menikmati belas. Ki Lurah iki ya WA sapa? Bojone ning kono kok ya di WA barang iki ya ngopo to Pak Lurah? HP-ne cross ae gaya. Tentang memandang dan dipandang. Apa mana ning desa, Pak? Ning desa iki kudu siap-siap nyawang, ya kudu siap-siap di sawah. Tuku apa-apa ya kudu siap dirasani. Laran duwe biasane ngrasani. Wong wedok sing seneng ngrasani niku biasane ciri-cirine jilbabe ijo. Lah jilbabe ijo niku biasanya seneng ngrasani. Ning lak jilbabe putih wani karo bojone. Tentang memandang dan dipandang. Maksud kula ngeten. Jangan hanya memandang dari yang terlihat saja. Karena yang dipandang belum tentu seindah yang tampak. Nggih napa mboten? Contoh. Saya itu orang yang punya prinsip tidak pernah mau menampakkan kesusahan di hadapan orang lain. Miturut kula, susah niku hukume haram, seneng niku hukume wajib. Kok jenengan nggak wani gawe fatwa ngoten, Gus? Nggih. Napa buktine susah niku hukume haram?
la tahzan innallaha ma'ana, jangan bersedih karena Allah itu bersama kita. Uang niku lak susah seolah-olah adoh karo rahmati Gusti Allah. Mila uripe jenengan digawe piye carane mboten susah. Umpama kudu susah aja nganti ketok ning ngarepe wong. Kula dhewe niki paling mboten seneng lak ning ngarepe jamaah ana kiai ndonga nganggo nangis-nangis. Lak ning ngarepe wong akeh ndongane nangis-nangis, lak ning jero kamar malah cengingisan. Mila kula mboten, kula niku lak mangkat ngaji kudu ketok gagah. Pakaiannya kudu ketok apik, sandangannya kudu ketok menarik, wonge kudu ketok ganteng. Minimal rondo ki ndelok wow. Lho bayangno rondo ki ora duwe bojo, Pak. Mangkat ngaji ndelok kiai ini nyelekutis. Sarunge nglinting. Ambune kelembak menyan. Untune rasikatan, gadulen pisan. Kan rondo ora duwe hiburan, Pak. Minimal lak rondo pengajian delok kula ngoten iki mungkin ajeng turu duwe bahan turu, Pak. Ana rondo teng mriki. Suguhan wong telu sing nyuguh wong telu iki. Nah, memandang dari yang terlihat saja itu tidak seindah apa yang terlihat. Nabi niku nyuwun sewu, Nabi Muhammad itu kalau kita berbicara maulid Nabi, beliau itu didesain Muhammadun basyarun lakal basyar. Nabi Muhammad niku menungso tapi ra kaya menungso. Tegese ngeten supaya mboten salah paham. Nabi Muhammad itu mempunyai sisi-sisi basyariah di luar sisi kenabian. Contoh umpamane dalam hal masalah makanan dan minuman, podo kalau tiang widodaren. Kalau kita nggak makan lapar, Kanjeng Nabi podo kalau nggak makan juga lapar. Kalau tidak tidur Kanjeng Nabi ngantuk, awake dhewe podo lara turu yo ngantuk. Itu namanya sisi basariah. Dalam masalah hobi umpamane, Kanjeng Nabi itu punya hobi soal daharan. Napa hobine Kanjeng Nabi? Makan daging kambing. Awake dhewe yang duwe hobi, ana sing hobine dahar daging mendo. Pak Lurah hobine apa Pak Lurah? Seneng daging wedhus. Oh mancing. Mesti korban dionek-onekke bojone iki lak mau mancing. Kula kira seneng mancing, soalnya mancing kira iso maju. Maju ya nyemplung kok niku. Pak Lurah kalau makan daging wedhus rasa khawatir. Karena daging kambing itu tidak mengandung efek samping, tapi efek depan. Bukan dani kok, efek depan, betul efek samping. Lah kula niki mangane sederhana, cukup pakai sambel. Nih sampingnya ayam kampung goreng, bebek, nila, sak piturute. Tapi pokoknya sambel. Nah, Kanjeng Nabi itu satu sisi, beliau punya sifat kemanusiaan Pak seperti kita. Mila Kanjeng Nabi niku menawi dahar, senengane dahar daging mendo. Sampai senenge kali mendo niku nyuwun sewu. Satu ketika Kanjeng Nabi niku ketok susah. Artinya nyuwun sewu. Lah menungso secara basariah itu masih ada susahnya iki ya lumrah wong Kanjeng Nabi nggih nate. Menungso sing ra tau susah seneng terus, duwe duit terus ra tau diutang niku mung siji. Sinten? Firaun. Mila kok ana wong widodaren seneng terus ora tau susah, duwe duit terus ora tau duwe utang, kula malah curiga jangan-jangan putune Firaun. Putune Firaun iki ciri-cirine wis jilbaban kene dikai kembang-kembang. Langsung dicopoti ya. Kemayu. Aku ki ndelok iki fatayat apa muslimat ora perlu ndelok seragame kok, cukup ambune. Lak fatayat iki biasanya ambune parfum, muslimat balsem. Dadi lah Pak Lurah bojomu kok mambu balsem takonono, kowe iki jane iki fatayat apa muslimat to? Nah, cangkeme emo kene rame kono wedhus mbek.
Kok komplit men pengajian malam hari ini jamaah ono wedhus bareng ya. Muhammadun basarun lakal basar ini menjadikan kita punya role model, punya contoh. Urip sing paling bahagia dan bagaimana memanage hidup niku piye carane uripe dhewe niki nyontoh uripe Kanjeng Nabi. Contoh, dalam masalah penyikapan hidup, Al-Quran mengatakan innallaha la yuhibbul musrifin. Allah itu paling tidak suka dengan orang yang berlebih-lebihan. Makanya uripe awake dhewe niki sak madya mawon. Ngibadah niku kebablasan mawon boten sae. Napa meneh maksiat. Contoh, dalam soal bermasyarakat, lurahe niki sugih umpamane. Kok kata era percaya kere Pak cangkeme iki lho. Aku ngomong umpamane, Cuk, umpamane kok. Oh, aku ngomong lurah iki sugih umpamane kere Pak. Kok kamu sentimen amat sama lurahmu? Utawa ning desa Widodaren niki ana sing sugih. Tangga teparone kok miskin. Bagaimana cara menyikapi kehidupan bermasyarakat? Ya jangan ngumbar pamer kekayaan di hadapan orang yang miskin. Apa meneh lak jenengan pejabat? Ngertilah rakyate kere ya pejabate aja pamer. Kula gawe ngeten Pak, ulang tahun teng pondok kula niki wingi Gus. Bombong niku tindak teng pondok kula. Niku kula gawe 4 dina. Acara sing loro kula gawe teng lapangan di luar pondok, yang 2 di dalam pondok. Kunjungan Pak Presiden Jokowi langsung teng omah kula. Dalune kula gawe konser. Ana Setia Band, ana Republik, ana Mas Denny Caknan, ana Divarina Indra. Wow. Niku kula gawe teng lapangan. Alasane napa Gus? Lingkungan kula niku 50% Nasrani, tiang Katolik. Napa konser kula dekek lapangan supaya tetangga saya yang Nasrani juga bisa menikmati kebahagiaan ulang tahun pondok pesantren. Niki jenenge napa? Simpati dan empati. Uang parkirnya nyuwun sewu dapat puluhan bahkan ratusan juta. Yang menikmati siapa? Orang kampung. Ora kudu dinikmati kalih pondok. Sehingga nyuwun sewu, kula duwe napa-napa, tangga teparo kula ora bakal cerewet. Soalnya napa? Saya masih bersimpati dengan tetangga-tetangga saya. Mila napa kula niku kan dadi pejabat, kula niku abot. Soalnya kula khawatir pejabat itu harus tahu penderitaan rakyat. Mila senajan to pejabat niku duwe napa mawon, nggak boleh dipamerkan di hadapan rakyat. Bola-balik kula pesen kali para pejabat niku. Kekayaan itu seperti celana dalam, boleh dipakai tapi jangan dipamerkan. Nggih napa mboten? Loh. Ngerti rakyatnya butuh BLT, gayane lurahe malah tuku mobil anyar, kan bajingan umpamane. Pak Lurah cangkeme bengok, Pak Lurah mulih wae. Maju Pak Lurah, ini Pak Lurah. Sapa ngerti kok tak sangoni Pak Lurah, santai Pak Lurah. Nah, maksud kula ngeten. Suka dan duka yang tadi pembahasan di awal kita, yang bisa menciptakan suasana suka maupun duka itu awake dhewe. Suka dan duka tidak tergantung di penilaian orang lain. Ngono. Umpamane awake dhewe iki kudu njaga perasaane wong liya.
Sing ngerti lah mburi ki ra disuguh, ya sing ngarep aja mangan wae. Iki malah mangan cangkeme iki. Monggo dipun lanjutaken, monggo mboten napa-napa. Langsung ditepuk. Pantesan lemu dhewe. Mangan cangkeme. Monggo Bu, monggo. Ngersakan tisu monggo. Gemel ngelap cangkeme menika. Langsung ibuke nutupi cangkeme ngenten iki. Kula pikir mergo isin, bono mboten pamer cincin. Nah, kalau orang mengatakan begini Pak, aku urip ning kampung orang gagas cangkeme wong liya, engko dhisik. Kita itu makhluk sosial. Lan jenengan ngendikake aku ora bakal gagas cangkeme wong liya, mangeling-eling. Urusan karo Gusti Allah niku luwih gampang tinimbang urusan kalih menungso. Ayo, nggih napa mboten? Lan jenengan duwe salah karo Gusti Allah, Pak. Cukup tubu ilallah, tobat marang Gusti Allah. Gusti Allah kula salah, Gusti Allah tak ngapura. Allah itu maha pemaaf, tapi tonggomu maha pengingat. Nggih napa mboten? Ketoke sing ana musuhe lurahe kok kae. Ketoke musuh politik ketoke. Kayak pendukungnya calon lurah sing kalah ketoke. Allah itu maha pengampun, manusia itu maha pengingat. Awake dhewe kok duwe salah karo menungso. Niku mburu ngapurane menungso niku abote naudzubillah min dzalik. Tapi lah mburu ampunane Gusti Allah enteng. Contoh pun, kula niki sering maca hadis niki. Ana sahabat niku wadul kali Kanjeng Nabi, Pak. Niki lah acarane merti dusun sekaligus ngirah-ngirus Maulid Nabi Pak Lurah nggih. Niki nyuwun sewu, ana sahabat marang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula badhe wadul, badhe sambat. Wadul apa le? Dosa saya itu banyak, dosa saya itu besar. Kanjeng Nabi tanglet, lebih besar mana dosamu atau gunung? Dijawab, lebih besar dosa saya wahai Nabi. Takoni meneh, luwih gede dosamu apa lautan? Luwih gede dosa kula Kanjeng Nabi. Lebih besar dosamu apa ars? Lebih besar dosa saya wahai Nabi. Terakhir Nabi tanglet, luwih gede dosamu apa maghfirah Gusti Allah, apa ampunane Gusti Allah? Dijawab, lebih besar ampunannya Allah wahai Nabi. Bocah menika tanglet, solusinya bagaimana wahai Nabi? Gampang, kowe engko bengi tangi salat tahajud. Dijawab kali bocah niki, Pak, mboten saged tahajud kula Nabi. Kok tahajud pripun? Subuh mawon kula kawanen kok tahajud. Padha kala kula wingi layat jamaah NU, kanca kula Muhammadiyah kula ajak. Bedane NU kalau Muhammadiyah niku lak nguburke jenazah lak siji. Jenazah wong NU niku mlebu liang lahat diadani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muhammadiyah mboten diadani. Kanca kula Muhammadiyah niki takon, "Gus, wong mati kok diadani? Engko lak tangi kepiye?" Kula jawab, "Awakmu ki lucu. Wong mati kok diadani tangi? Wong widodaren iki krungu adzan subuh, ya ora tangi." Aku yang ngono. Oh, jangankan wargane, lurahe micek kok dadana ora. Lurahe krungu adane susah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napa jawabe lurahe? Adan meneh. Kula lakon salat tahajud kula mboten saged Nabi. Kesel kula. Subuh mawon kula tangi jam 8 kon tahajud.
Napa Kanjeng Nabi duka? Mboten, mesem. Oh, bocah lucu iki. Kanjeng Nabi dawuh ngeten meneh. Ya wis, kowe lak ra iso tahajud, kowe rajina poso sunah. Alah Nabi Ramadan mau mboten wajib, kula mboten poso. Kula niku awan titik mboten mangan, mon weteng kula niku pun mules. Beda lak kula niku rajin poso. Kula niku poso ndawet wis 8 tahun. Sejak tahun 2016 sampai sak menika. Soalnya poso niku munggo kula seneng. Kula kali keluargane Abah Sarip Sragen niku hobine poso. Jadi lah kula jadwal dina poso kali mboten, kula luwih seneng poso. Mila lah Pak Lurah pengen wetenge apik kaya aku poso. Ketelah Pak Lurah iki jane mangane akeh, tapi tetep cilik awake. Wong lak mangane akeh tetep kuru, dua kemungkinan, anugerah atau azab. Jadi lurai kok keting aku. Lurai payah matamu kuwi ngawur. Iki kon tahajud ya ora iso. Kon poso ya ora iso, ora kuat. Akhirnya Nabi dawuh ngeten, ya wis, sesuk meh ana perang fisabilillah, awakmu budal mangkat perang karo aku. Alah Nabi kok kula kon perang, jangankan krungu bom, krungu mercon mon kula kaget kok. Ber. Lah kaget toh? Apa meneh kok perang? Krungu mercon wae kaget. Mosok kiye ning gowan nang sugane serintil wedhus. Lalu raya tetap ora mampu. Kulino. Maksud kula ngeten nggih. Niki lah berbicara tentang pandangan manusia dengan pandangan Allah. Kita punya salah besar dengan Allah. Cukup kon ganti dengan 2 kalimat subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim. Jajal jenengan duwe masalah karo tanggane. Ora mungkin rampung. Kadang-kadang wis didamai kemawon ngeyel kok, ngenteni bodoh kok. Kadang-kadang efeknya nopo? Begitu di masalah karo tanggane, selametan lho, tanggane sing di masalah ra diundang. Ana kalane justru gara-gara selametan ora kenal karo tanggane, gara-gara ngopo? Lali ra diundang, sing ra diundang nesu. Enten mboten ngoten niku? Ana. Biasanya jilbabe coklat. Beda Pak, jenengan kerungu kiai ini Harun Ar-Rasyid, namanya sinten? Abu Nawas. Abu Nawas niku nate Pak, tanggane slametan, Abu Nawas ora diundang, kelalen. Napa Abu Nawas nesu? Mboten. Apa yang dilakukan Abu Nawas pas tanggane slametan, Abu Nawas ora diundang, Abu Nawas metu saka ngomah nggawa lendang, joget-joget ning ngarepe sing slametan. Sehingga nyuwun sewu bleduke niki mlebu ning jero omah ngotori panganan nggih slametan. Ingkunge kebledukan, panganane kebledukan. Sing di omah ngamuk metu, Abu Nawas diparani. "Hei Abu Nawas." "Nggih, kula." "Sak janjane kuwi iki wong tuwa apa cah cilik?" Dijawab kali Abu Nawas. "Lah miturut jenengan, ya wong tuwa." Napa jawaban Abu Nawas? "Lah wong tuwa ngopo ora mau undang slametan?" Niku Abu Nawas. Nah, maka kalau ada orang mengatakan pandangan manusia itu nggak penting, ya salah. Pandangan manusia niku penting, Bu. Cuman dalam masalah prinsip, niki kula angsuli. Kalau masalah prinsip, pendirian kita tidak boleh kalah dengan pandangan orang lain. Masalah prinsip. Kalau masalah muamalah, ada istilah menungso ki sak lumrahe sak wajari. Tapi dalam masalah pandangan hidup, masalah prinsip kemandirian, kita nggak boleh kalah dengan pandangan orang lain. Contoh, kula niki paling mboten seneng Pak, ana warga ngrasani kiai ngene. Umpamane kiai ini dolan dhewe ning pasar. Jamaah ngrasani,
kiai kok dolan ning pasar, ora pantes. Dalam masalah itu kiai harus punya prinsip. Jawaban, Pak. Lah kowe iki dudu kiai kok ngatur-ngatur kiai. Karena kalau ini tidak dipegang prinsipnya, Pak, yang terjadi seperti hari ini. Ora kiai banding-banding ke kiai, ora Habib banding-banding ke Habib. Luwih celaka meneh dibanding-banding ke. Aku seneng karo kiai iki, ra seneng karo Habib kuwi. Aku seneng karo Habib, ora seneng karo kiai. Aku seneng karo Gus iki, ora seneng karo Gus kuwi. Itu pola pandang yang salah. Lah awake dhewe niku dudu kiai kok iso mbiji kiai. Udu Habib kok mbiji Habib. Nggih napa mboten? Mula lek kula dhewe menyikapi fenomena hari ini syaratnya gampang kok. Awake dhewe dadi jamaah niku napa? Alaikum bisumti atau alaikum bisukut, hendaknya kamu diam. Bahasa Gus Miftah napa? Ikutilah pendapat ahli, bukan orang yang ahli berpendapat. Soalnya saat ini di era medsos, Pak, semua orang bisa berpendapat, senajan toh pendapate ora mutu. Kabeh iso ngomong dewe. Soalnya iso ngerekam dewe, diposting dewe. Senajan toh kadang-kadang ya ditonton dewe. Pak Lurah gak ada TikTok mboten? Mboten gak ada? Allah, biasanya scroll gaya Ayubi gaya. Instagram gak ada? Orang duwe? Oh, duwene Facebook, lumrah. Soalnya Facebook itu paling banyak digunakan oleh orang-orang tua. Lah TikTok itu anak-anak muda. Instagram itu lebih berpendidikan. Lah Lurai Widodaren nganggo Facebook, secara tidak langsung dia mengakui bahwa Lurai generasi tua. Wong kula soalnya tahun di jamaah rondo umur swidak tahun, jam 11 malam update status yang Facebook. Ada nggak yang mau jadi imamku? Wow. Langsung kula jawab, wonten Mbah. Sinten Gus? Israel. Meh modar golek imam. Soal prinsip, Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam. Beliau mengatakan apa? Ajhalun nas man taraka yakina ma ingdahu lidzanni ma ingdan nas. Segoblok-goblok manusia niku siapa? Orang yang meninggalkan keyakinannya demi mengikuti pendapat dan pandangan orang lain. Bisa goblok-goblok wong. Kalau Pak Lurah punya pendirian yang bagus, pendapatmu api, ya harus kamu pertahankan. Contoh kayak setel saya. Dulu awal mula saya pakai blangkon, orang mengatakan begini, kiai kejawen, kiai kok blangkonan. Apa hubungannya antara blangkon karo agama? Orang menuntut saya, kiai kudune yang nganggo peci, nganggo sarung, Miftah ke sarungnya ora jelas, sing dienggo sarung apa katok ya ora jelas. Sing kula nggon iku jenenge napa, Bu? Kulot matamu ngawur. Kaya ngene kok kulot iki lho. Goblok cah iki. Kayak ngene kok kulot. Kok geting aku nih. Iki tok rong dong apa ora? Katok sarung. Malah kulot. Bentuknya lucu le, apa meneh? Apa meneh wonge kok apa meneh isine gitu. Ya isine cetha pisang tanduk. Emangnya Lurai Morlin. Mohon bersabar Pak Lurah. Ini adalah ujian. Ora sabar ya muduna kono Pak Lurah. Lurai langsung WA ketua panitia nih, salah ngundang kiai. Langsung ketua panitia jawab, urun mung titike cerewet Pak Lurah.
wangsuli niki ajeng kula geser pikiran jenengan niku mungkin bagaimana kemudian menciptakan suasana yang kondusif di lingkungan masyarakat kita. Niki lah temane anu to, bersih desa. Bersih desa niku kudu sing diresiki niku uteke, sing diresiki atine. Soalnya atine jenengan resik niku mesti rezekine nyedak. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng karo wong apik. Mila lak jenengan pengen rezekine apik ya atine kudu apik. Nyatane Gus, tangga kula niku wonge elek tapi kok rezekine kathah. Niku bisa jadi rezekine kathah tapi mboten afiah. Afiah niku artine napa? Afiah niku wong diwenehi kesehatan kok kesehatane dienggo kemanfaatan niku jenenge afiah. Diwenehi bondo kathah kok bondone manfaat niku jenenge afiah. Ana kalane awake sehat tapi mboten afiah. Contoh, awake sehat tapi dienggo maksiat. Gaweane mung nggih karaoke, mangkat ning guyangan sak piturute. Niku sehat tapi mboten afiah. Pak Lurah sehat, afiah. Contohnya napa? Iso nata desa widodaren sing apik. Niku jenenge afiah. Mila carane gampang. Ben ana acara iki lurahe ra usah nunggu diundang, kudu teko dhisik dhewe, berarti lurahe afiah. Ngono. Teko ning masyarakat ngenteni undangan sok-sokan. Kaya calon bupati kuwi lak urung dadi sanggon-gon ana acara ra diundang teko. Tapi begitu dadi diundang ora tahu teko. Kan dancuk. Pak Lurah iki kudu apik karo wargane. Umpama desa Widodaren sesuk oleh penghargaan desa terbersih tingkat nasional. Kira-kira sing diundang presiden rakyate napa lurahe? Sing mangan enak ning Jakarta rakyate napa lurahe? Lurahe. Padahal lak lingkungane kotor sing nyapu lurahe napa rakyate? Lak kaline mampet sing resiki lurahe napa rakyate? Aja sia-sia karo rakyatmu Pak Lurah. Gwantel. Lurahe mikir arep mudhun wis kadung lungguh ning ngarep. Ora mudhun kok kupinge saya panas. Pak Lurah tak kandhani ya, pemimpin sing apik niku ora baperan. Ora baperan. Kok awakmu tak kandhani ngene baper ya berarti awakmu lurah sing ora apik. Ning ketoke lurah ora baperan, macam ngengesan kan. Sami, Gus. Sami. Ada gajah minum susu. Hei Pak Lurah, I love you. Ada roti tengahnya bolong, tapi bohong. Sabar. Kita doakan lurahnya panjang umur. Wong sak donya mati lurahe urip dhewe. Nah, ajalun nas kula wangsuli. Mantaro kayakina ma ing dauli dzonni ma ing danas. Makalah niki Pak Lurah sing dadekke kula kuat. Dulu Pak sebelum era saya, dai mubalek NU yang bisa diterima di tingkat nasional niku jarang. Rata-rata ya wong Wahabi. Rata-rata ya wong sing sok nasionalis niku. Era sebelum saya itu dai NU yang diterima di kalangan para artis dan selebritis niku jarang. Sakniki artis jo melu kula Pak ngaji. Kula wingi haji karo Raffi Ahmad, karo Atta Halilintar, karo Putra Siregar. Kula tahun ngarep niki haji kali Mas Gilang, kali Nikita Mirzani. Wah. Lho Nikita Mirzani iki ya salat, ya sholawat, ya yasilan, ya tahlilan, ya sedekah, ya gede. Pahalane goblok. Kok lurahe bengok susune iki lho Nah, maka orang punya pendirian itu penting Pak. Dengan segala macam problematikanya, kekurangan dan kelebihannya, saya banyak dikritik, banyak dihujat, banyak dibully. Tapi saya meyakini orang harus punya kemandirian, berpegang teguh kepada prinsip hidupnya.
Contoh mawon pun kaya Pak Jokowi ini. Pak Jokowi ini ku awal jadi presiden, Pak. Apa hinaan orang kepada Pak Jokowi? Mosok presiden kok plonga-plongo. Presiden kok ingah-ingi. 10 tahun setelah menjabat, dunia hari ini mengakui salah satu presiden terbaik di dunia adalah Joko Widodo. Wingi kula atur keteng pondok kula matur begini, Pak, saya menyampaikan ini bukan saya cari muka dari Bapak, enggak. Saya punya prinsip kalau saya keluar dari rumah saya harus bawa muka, sehingga di luar rumah tidak perlu cari muka. Nggih napa mboten? Soalnya saniki wong niku lak metu ngomah, metu kerja larang jarang gawa rai. Milo begitu kerja golek rai. Yang perlu kamu ingat, kerja itu mencari gaji bukan mencari rai. Makanya Pak Lurah harus sadar diri, sadar posisi, sadar rai. Loh, kula niku mboten seneng golek rai, Pak. Contoh ngeten iki. Pak Prabowo nimbali kula, Gus ke Jakarta ya, kita ngobrol. Oh siapa? Yang kesekian kalinya Pak Prabowo ngendikan ngeten kali kula. Gus, beneran nggak mau jadi menteri? Enggak, Pak. Gimana kalau jadi wakil menteri dulu, latihan? Enggak, Pak. Beliau bilang apa sama saya? Gus, orang-orang itu setiap ketemu saya minta jabatan, minta posisi. Kok Gus Miftah yang bantu saya banyak malah nggak minta jabatan, kenapa Gus? Kula matur, Pak, percaya diri itu penting, tapi sadar diri jauh lebih penting. Nggih mboten? Kan Gus Miftah mampu untuk menjadi menteri agama. Mboten lah, Pak. Banyak yang lebih mampu dibandingkan saya. Bagi saya hari ini tidak penting saya punya posisi apa, punya jabatan apa. Hidup saya sudah bahagia, Pak. Yang saya mau cuma satu hari ini. Nopo Gus? Saya punya prinsip wani milih, wani nagih. Saya milih Pak Prabowo, saya akan nagih Pak Prabowo. Gus Miftah mau nagih saya apa? Saya mau nagih janji-janji kampanye Pak Prabowo. Saya orang yang milih Pak Prabowo, pengen memastikan bahwa program janji kampanye Pak Prabowo dilaksanakan dengan baik dan benar untuk kemakmuran rakyat Indonesia. Jadi lah perlu kula niki jadi menteri, pelak kula jadi menteri Pak malah repot. Mungkin kula ning widodaren protokole kathah mubule ramumat lewat dalan. Lah ya modar malah ayo kok. Mau pas kula rada ngantuk-ngantuk mubile grek. Mau bocah mubile macet, mobil api kok macet mboten Pak, dalane mboten muat. Oh matane aku ya ngono to. Damput. Bagi kula mboten penting, Bu. Kula kudu dadi napa? Kula tak wani dadi gubernur, kula nggih nolak. Kula dawan dapat jabatan napa, kula nggih nolak. Apa meneh kok kula kan dadi DPR. Wes. DPR Tengawi teng Sragen niku padha, Pak. Begitu dilantik dadi DPR, SK-ne mlebu bank. Nggih mboten Pak Lurah? Iya, takono Pak Kapolsek ki lho ngerti. Soalnya napa? Modale nyalon DPR niku utang. Mila begitu dadi DPR piye carane mbalekke utang. Mbalekke utang sing paling gampang niku nglebokke SK ning bank. Mila akhir bulan wis ra nampa gaji, soalnya gajine nggih bayar utang. Mangane sangka pundi ngenteni kunjungan kerja. Lah kunjungan kerja baru duwe duit, kadang-kadang LN duwe duit titik malah mangkat ning karaoke. Niku DPR teng alam mriko lho nggih, lak teng alam mriki kula mboten paham kula. Mila kula takoni Gus, sakniki kathah sing korupsi napa DPR sing korupsi niku tetep mlebu surga? Mlebu surga. DPR sing korupsi tetep mlebu surga, tapi hanya kunjungan kerja. Jadi belum yo balik neraka meneh. Lah piye carane nata kampung sing apik? Kula waosaken pendapatnya Umar bin Khattab radhiyallahu an. Napa pendapatnya Umar bin Khattab soal nata kampung widodaren niki supaya apik? Akan saya sampaikan setelah satu album berikut ini. Nyanyi raudat udut cangkeme kae. Kiai ini raudut malah kena. Ibu-ibu tolong kalau cari menantu jangan yang udut.
Kenapa? Jantung saja dijaga, apalagi anakmu. Iya. Apa aku terima anakmu dicipok karo cangkem asbak? Ayo. Niki ya udah ngapunten Kiai, ngapunten. Sing kula omongke nika lho Kiai, mboten jenengan nika. Aku langsung dilire, aku yang ngerokok ya. Ngapunten Kiai, ngapunten Kiai. Apa nduk lagune nduk? Kok tak sangoni santai wae. Sama panitia sangoni rung. Empun, aku lho durung matane. Empun. Ayo, lagune apa lagune nduk? Alah liyane. Apa kamu? Sifate bojo ingkang galak. Jilbabe putih. Sifate. Ayo. Ayo Nduk nyanyi Nduk. Gua ayane teng sosok. Sangone ra. Jiro lupat monem 789 10. Ya mung ngitung tok. Ya sangoni. Oh ora sida ora dhuwit cilik. Wesnya cangkeme sing gedhe ya kersa Gus cangkeme. Sangone 10 berarti piro ke? 10. Cah piro? Kaya dodol upin-upin ki ya ngopo kayak malah di pamerke ra iku. Ngene siji Mbak Irene kae. 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. MC ini ngopo? MC ini ngopo? Wis tuwek-tuwek ya apa ngono. Apa nih? Kamu kenapa? Minta uang apa minta mahar? Iya. Oh, ampun gak ada. Ya. Ndi bojone? Oh, kuwi bojone kuwi. Panesan jejer wae. Sing arep ngepek ya sapa? Bojomu kandhani cangkeme mandek udut. Cangkem apa kenal pot. Mboten jenengan lho Kiai ini kalau Kiai. Ngapunten Kiai. Wedi aku. Ya, 11. Ya. Pak Prabowo kaya ngono Pak Prabowo iki lho. Upin-upin kono. Ya weh. Ya langsung minggat kono kok kene ngopo? Kamu jangan dengerin sama aku, nanti nafsu lo. Kayak MC ini sapa kayak? Aku yang mau takon tok. Bisnya MC ini satu-satu kayak. Ya masake mau 100, ya 200. Nah, kayak sijine. Mah salim-salim barang. Lurahe tak kayak 100 nggih jimat men ra korupsi. Ya, dicekel nggih jimat. Tak kandhani Pak Lurah, dhuwit 100 kuwi simpenen ning jero dompet, aja mok belanjake. Sampai kowe mati insyaallah tetep duwe duit. Ya, jimat Pak Lurah. Buat dilaminating Pak Lurah. Pokoknya disimpen, ojo dibelanjake, nganti mati tetap duwe duit. Jadi lah sesuk-esuk mati ya kowe tetap duwe duit. Cara gawe kampung sing apik miturut Umar bin Khattab. Niki sampai jam 10, korek kurang 15 menit meneh. Napa nek? Mesake sing kampung mriko, kula dikandani kalau Pak Lurah daerah sijine Gus niku luwih desa saka mriki Gus. Aduh. Semomet ndas kuwi aku ngono. Nggih ngendikane ngoten, luwih desa saka Widodaren nggih. Leres. Aduh. Modar iki. Ternyata rekor malam ini ada yang memecahkan soal kendesoannya.
wis serapopo umat Kanjeng Nabi. Orang ngeling umat Kanjeng Nabi lurah tak gebukin dase. Umat Kanjeng Nabi ya lurah ya. Sumuk. Sumuk. Lho ki pase adoh banget kok. Pasangan matamu pasangan iki lho. Rambut kayak ngene pasangan iki lho. Asli menghina pasangan. Mosok kiai nganggo wig ki lak ya ora mungkin to. Kok pasangan iki lho. Mosok kiai nganggo wig ki lho pelecehan. Kaya bojomu kelek nganggo wig. Mosok pasangan Pak Lurah. Aku baru iki ngaji delok rambut pasangan baru iki. Tak eling-eling cangkeme wong widodaren. Ngawur. Kiai kok rambutnya palsu. Lurah iki rupane elek. Iki nyuwun sewu. Rai palsu. Asli nih, remuk. Napa dawe Umar bin Khattab? Aslur rajuli akluhu wa hasabu dinu wa muru'atu khuluquhu. Pangkal keutamaan seseorang itu adalah akalnya, kemuliaannya adalah agamanya, dan kepribadiannya adalah akhlaknya. Lak kampung widodaren pengen jadi kampung sing apik, jagalah 3 hal. Berapa Bu? 3. Lihat jari saya, jangan lihat cincin saya, malah pamer. 3 hal. Ono meneh. Repot malah pamer. Copot wae. Muga-muga keri enggo meneh. Pengajian amplopnya tipis kelangan cincin. Sing meneh cincin kula niki Pak Kapolda Metro Jaya, Pak Farid. Lho ora, aku ngomong karo Kapolsek kuwi, ngopo tak nggo supaya sing menehi aku oleh pahalane. Dadi lah Pak Farid Kapolsek pengen oleh pahala sangka aku ya menehi apa? Ngono-ngono lho maksudku ngono kuwi lho. No Pak Kapolsek, dadi ya uang tilangnya dibagi-bagi ngono lho. Jirene Kapolseke matane. Wigi aja mau identikan polisi karo tilang. Tilang ki yo ana undang-undange ra kena ngawur. Nggih mboten Pak Kapolsek. Kalau tidak sesuai undang-undang, polisi ini malah bermasalah. Pokoknya polisi yang selalu kena fitnah itu polisi lalu lintas. Soalnya di dalam polisi lalu lintas itu ada polisi cilukba. Polisi cilukba ki polisi yang delik-delik, begitu ana wong lewat dicegat. Iya, jenenge cilukba. Mangga utut loh Pak Kiai. Asrul rajuli akluhu. Pangkal keutamaan seseorang itu adalah akalnya. Ini berarti apa? Pak Lurah harus memperhatikan pendidikan warga dan masyarakatnya. Tidak ada warga widodaren yang masih usia sekolah sudah putus sekolah. Setuju? Parani omahe Pak Lurah. Kok ana tanggane di umur 10 tahun, 12 tahun ora sekolah, parani. Apa masalahnya? Oh masalah nang diragat Gus, sakniki sekolah dasar SMP niku wis gratis. Oh pengen mondok ora duwe biaya Gus, golek pondok sing gratis. Mang pondoke nggen kula gratis. Pondok kula gratis. Dipakani Gus, tak pakani, tanggoku duwe asu ya tak pakani. Apa meneh santri? Pak Jokowi iki takon kali kula, Gus, santri-santri di sini gratis. Gratis Pak Presiden, alhamdulillah. Pak Presiden tahu, santri itu kalau makan, subhanallah, gunung Semeru pindah ke piring Pak Presiden. Metutuk ini. Kenapa Dora? Pendidikan menjadi prioritas. Makanya kenapa dalam APBN anggaran untuk Kementerian Pendidikan itu paling tinggi. Karena pendidikan itu penting. Maka ibu-ibu jangan sampai anaknya putus sekolah. Kenapa kok ibu-ibu masih mau ngaji sampai malam hari begini? Karena tidak boleh berhenti belajar. Kita mungkin sudah tidak sekolah, tapi tidak boleh berhenti belajar. Termasuk ngaji ngoten iki. Kan lumayan. Lan jenengan ngaji ngoten iki tetep mboten paham ora dosa. Mergo wajib niku budal mboten wajib pinter. Pinter niku mboten wajib, tapi budal ngaji niku hukume wajib. Umpama jenengan
pinter niku hukumnya wajib, berarti goblok niku dosa. Goblok niku mboten dosa, pinter niku mboten wajib. Jenengan ngaji teng mriki mboten paham blas, ana manfaate? Ana. Buktine apa? Iso mangan-mangan, kan manfaat. Umpama ngaji blas mboten paham, ana hikmahe Gus? Ana. Hikmahe napa? Dinggo bojone ning omah sing ra mangkat ngaji. Minimal selama mau tinggal pengajian, suamimu terbebas dari penderitaan. Apa rumangsamu lak bojomu ning omah iki seneng ya senep barang kuwi dadakno. Mau bojomu dipamiti, "Pak, aku mangkat ngaji." "Ah, kok lunga meneh?" Begitu kowe metu kok omah, "Yes, bebas." Sopo kuwi? Ya lurahe barang kuwi. Pendidikan menjadi prioritas. Nggak ada anak widodaran yang putus sekolah. Karena bagaimanapun faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ilal lahdi. Nggak boleh berhenti belajar. Kula mawon tasik kuliah meneh. Kula niku kuliah S2 3 lokasi. Teng UIN Jogja, Unisula Semarang, UNES Semarang. Kula teng UIN Jogja ambil akidah filsafat. Teng Unisula ngambil pendidikan Islam. Teng UNES ngambil pendidikan seni. Jadi sok gelar kula S2 3. Bareng kula ajeng lanjut S3 bareng ya kemudian S tung-tung. Suwe-suwe S doger barang kuwi pokoke. Jenengan ngerti S doger niku kepanjangannya napa? S dorong gerobak. Wong Jawa ki apa disingkat to S doger. Ana meneh kayak perkedel. Apa kuwi perkedel? Persatuan Kentang dan Telur. Lho kandhani kok. Leres perkedel, Persatuan Kentang dan Telur. Ono meneh melayat. Apa kuwi melayat? Melihat mayat. Bahasa basi, bahasana bahas sini. Doi dia orang istimewa. Ngono kuwi kidal, kiri dari lahir. Ambulance. Kuwi apa ambulance? Angkutan mayat butuh jalan cepat. Mila jenenge ambulance. Lurah alune teng Blangkrah. Lah tibone lurah belas ora penak. Sabar Pak Lurah nggih. Semoga Pak Lurah masuk surga pertama kali. Berangkat besok pagi. Ora apa-apa 100.000. Tambah 100 meneh men loro lah. Gijimate loro. Aku wingi ngaji ning Surabaya ana lurah tak kayak di 200, mulih stroke. Ora ngono. Masuk balik matane sok-sokan. Tambahi kaya aku calon bupati we. Asrul rajuli akluhu, pokoke akale wong widodaran kudu dijogo, kecerdasannya, kepintarannya, akalnya. Karena ini adalah awal dari kesuksesan. Sekolah itu tidak menjamin sukses, tapi proses menuju sukses. Mboten jamin Pak wong sekolah niku sukses, tapi minimal latihan untuk menjadi orang sukses. Awake dhewe niki wajibe berproses, soal sukses urusane Gusti Allah. Macul niku mboten jamin sugih, tapi jenengan macul niku sing gugurke kewajiban. Sebagai seorang suami aku kerja. Wa hasabu dinuhu. Sing nomor loro kemuliaannya adalah agamanya. Mila lak kampung widodaren, desa widodaren pengen terlihat kemuliaannya, warga masyarakatnya njogo agamane. Perilakunya dalam beribadah terjaga. Wancine adan lurahe meneh contoh. Pokoke rapat kaya ngapa pentingnya adan dhuwur mandek. Ngono. Krungu adan subuh lurahe malah jawab, "Sholatu khairum minan naum." Malah dijawab, "Entek salat, entek naun-naun." Bila perlu program, lurahe saben subuh pindah masjid, adan pindah-pindah masjid sak desa. Sok pilihan meneh mesti dadi. Nggih mboten? Pokoknya subuh iki adane ning kene, subuh esuk adane kono ngono, malah mecak-mecak wae. Loh,
Kula ana lurah ngono, kuwi lurah percontohan tingkat nasional. Lurah ben subuh adzan masjidnya pindah-pindah. Top Pak Lurah. Senajan to suaramu kaya gembreng diduduk ya ora apa-apa Pak Lurah. Sing penting adzan Pak Lurah. Apa lah lurahe rada iso ngaji didik, setiap Jumatan khotbah Jumat pindah masjid-masjid. Sapa khotibe? Lurahe. Sapa jenengmu? Awak-awak ya. Khatib Jumat Masjid Al Mujahidin akan disampaikan oleh Lurah Widodaren Bapak Awak-awak. Josh. Awak-awak gila. 100 meneh genepi satu meneh. Jimat aja ngebelanjake. Pengajian nyumbang 500 balik 300. Lumayan. Ya Allah. Pokoknya agamanya kudu dijogo. Wong niku lah agama pengen menjaga agamanya gampang. Caranya bagaimana? Wa muru'atu khuluquhu. Yang dijaga adalah akhlaknya. Mila nyuwun sewu ana akhlake rakyat marang pemimpin. Contoh, jenengan milih Pak Lurah awok-awok. Ya jenengan kudu njaga Pak awok-awok. Caranya piye? Jangan sampai awok-awok bekerja sendiri. Apa? Pak lah ya awok-awok. Telu tak ajar mau wis telu loro iki lho. Tadi nyuwun sewu. Dedi Corbuzier dulu tak wasiati ngeten. Mas Dedi, orang non Islam itu tidak melihat Quranmu, tidak membaca hadismu, tetapi orang non Islam itu membaca akhlak dan perbuatanmu. Jadilah awake dhewe pengen menggambarkan agama yang baik itu gampang. Jagalah akhlakmu, jagalah perbuatanmu. Enak. Wong wedok yang ngono, pengen ketok jenenge dadi muslimah sing apik. Ora kudu setiap saat kowe nganggo baju fatayat. Umpamane ora pengen ngaji fatayat, makan ning sawah fatayat, kalau karo bojone fatayat. Ora kudu. Kur fatayat, ngawane. Ngising fatayat, ora kudu. Matun fatayat, ora kudu. Saking cintane karo fatayat pokoknya 24 jam seragame fatayat, sampai sempake fatayat umpamanya, ora kudu. Tapi yang ditonjolkan adalah akhlaknya. Oh, aku pengen jadi muslimat fatayat sing apik. Akhlakku kepada suamiku tak jogo. Aku dadi bojo sing apik. Tapi hati Pak Kiai, Pak Lurah, tak kandhani. Wong wedok kuwi karaktere menurut Sayyidina Ali yatazallamna wa hunna adzaliman. Perempuan sekarang itu menurut Sayyidina Ali karakternya nopo? Sebenarnya dia menindas tapi seolah-olah tertindas. Wong wedok saiki modelnya ngoten niku, Pak. Sebenarnya dia menjajah tapi memposisikan diri seolah-olah terjajah. Sebenarnya dia menyakiti tapi seolah-olah dianya tersakiti. Ciri-cirine jilbabe kuning. Nah, ya. Wong wedok saniki senengane nglarani tapi seolah-olah dilarani. Ngono kuwi. Sak janjane tumindak salah tapi nyalahke bojone. Kandhane. Alah ya wae kok. Oh jangankan mung kelasi lurai awok-awok. Pak Kapolsek iki lho, halah ning dalan galake kaya ngopo ning omah. Iki. Ning kantor ya kaya macan, ning omah ya kaya kucing. Gua agak-agake lurah awok-awok dikitak bojone goblok ndadak. Aku heeh. Kiai iki lak ning panggung.